Triharga. Oke, dan katakan berici sinung yang audio sound system gadah para wonten Duta Putra Personal Sound sistem Lanuki streaming secara langsung wonten Tinsta Multimedia Pro. Dasan kelajakan para peserta konco Tri Budaya Intertaman Aten. Aduh duh er er hihi hihi aha aha. Sing mantuk sebagian atokno sing nonton sapa ampun kondur riyen Pak mengke kula mboten nanti sing delok nggih Mas temriku riyen nggih pas nggih nggih kebok nggih nggih ini mas-mas dari Sragen. Oh iya, apa kabar Mas? Sehat alhamdulillah. Saiki kok sing bathikan ki rada pucet apa lara? Iki lho rada pucet. Ditinggal rapi. Dadi pucet. Nggih. Niki diaturke sing gayeng. Gayeng. Yes. Cocok tombo ngantuk Sragenan. Sragenan. Nah, biasanya kan saking Sragen. Leres. Diaturke gubuk semoro. Gubuk asmoro semoro. Gubuk asmoro. Mm-hmm. Cocok, Pak? Cocok, Mas. Kayak kanca-kanca TPA kabeh. TPA ta. Lajeng sedaya bangsa, Tri Budaya Intertaman gubuk asmoro katur semangka. Thank you.
Mas mingkem mau mas. Oh iki sumeh. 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 Namanya Mas Kadon. Mas Kadon. Mas Kadon. Mas Kadon Mancung. Mas Kadon Mancung. Heeh. Wah, nginceng. Wis ketok, Mas. Halo Mas Roni. Cie-cie. Masukin Mas Bagang. Catetan sa Jroni. Mugi lancar rezekine panjang yuswa. Mbah Pe, nggih. Alah-alah dadak repot-repot jenengan iki. Alah-alah pekewuh kula. Alah-alah Gusti Allah. Mbah Pe. Om Pe. Om Pe. Mengke ngersakaken lagu napa Om Pe? Bojo loro. Yakin loro tok? Alah jenengan. Dadak repot-repot Mbah Pe. Alah-alah gandeng jenengan meksa nggih pun pundi. Nggih, matur nuwun Mbah Pe, mugi-mugi lancar rezeki po, rezekine lancar sak napa-napane, sehat terus nggih. Tosik, Mbah. Semoga giginya cepet tukul. Amin. Au. Catatan sih. Kanca pengajian. Kanca pengajian. Niki wau
Saya maringi Mbah P ngersakaken bojo loro. Bojo loro. Monggo.